ora tecas, ora ngresik, ora ngrasa, ora yo dikelem adi ngono pendek radune dumet radune nyakso wedan ayo dino iki kabeh padha maju kemarene Bestran awas ayo cak berengan bayar ayo sangat jawab kabeh terus sopiro para yang suara diwayo ini ayo gini pupuk panggone jebare kabeh para yang sok alah toko ngono iki mrene joget masyaallah ayo dino iki diwaspadake jam yo olahraga harus yo ayo
tepuk tangan rezekine tambah akeh. Sing ora tepuk tangan bulet rumah tanggane. Wah, wes. Pangestu iki lho caklek kerane proyekso. Adikku kene dento yuda mati. Oi. Iki lho cak. Adikku ya di sing ati-ati gone mrido. Dino iki kabrat digawe orang kan. Buka sini. Masuk. Haji. Aton-aton kelakoni kabeh para jurit. Sampura cahyane kaya dening lintang trembolo. Ayo kula sautara ya sampeyan. Ayo dino iki patwa siji moko siji. Rupane bisa kaya aku joget to joget iki swasana tak kira ora ono kang iso ngimbangi cak. Ayo cego cego karo cego. Alat wajah kelakon gremeng penting selamat. Aja ngrito yen to kabeh kurajimu kabeh padha. Hei, wah, kakak uai pati jentong tomati, goreng opat kirayo. Ise loh, ise, yo maju ini loh orang ketok itu. Yo. Lagi jalan sama bakal pelembungan. Maju. Untung ini maju nih. Kok marsi mulut tipis? Hah? Apa? Mulut tipis apaan yuk? Ayo, iki lo buta wajo kenceng. Wah, rupamu iso ngerti kuwi. Iya. Lagi biar maca apa toh? Aduh alah. Omar,
Sik. Mar, Komar. Lah aku ngadeg iki koyo jaranan kono akhire lungguh ae ya. Ben ora ketok. Lungguh ae lho, guys. Aja. Arek iki nyapo dan wis gede barang rene dorat-dorat. Mar, Komar. Madu korono le. Sinek senan kabeh para sedulur tulanang ning papat kene. Tunjukkan gigimu, Mar. Ya iki jenenge Buta Torres, untune kliwat garis. Ora apa-apa. Lah ya, umume kuwi lek menungso untune ngriji-ngriji timun, lek iki mriji-mriji semangka. Komar satu yang Karno tok. Karena kok Purwarjo. Ayo. Prajurit, sikro bentara konawe cedhak rumah ketagen. Nudike gitu ya. Oh, Narogo. Ini dia Dina iki ayo pijakan nongang padha sepo drunen. Kaya apa salah kridane yaksa untu-unta ya aku Monggo. Wis juga dok. Kita jaga penyakitnya gurbi-gureng. Lah iya. Ayo cak. Hei. Melet le, menteni. Kuali kopok we. Goblok ngono. Iki anak cewek ngono kuwi mesti. Potonganmu kaya Supra. Awas. Alah. Oi. Ya. Senajan to untune jatuh iki. Coba kete iki lho, Bro. Tepuk tangan. Dino iki kabeh padha yang seni. Oh, guys. Edan. Sapa sing ngajari Komar? Sing ngajari kowe sapa, Mar? Oh, Pak Guru. Oh, sing ngajari. Mar, iki dolonmu to? Cucuke padha. Oh, iya becokir. Ayo. Sing prayoga ati-ati Gandara Sepo ya. Gunungnya rolong. Komar urung gulung. Gulung. Gulung apa? Rime cakram. Wedi Mar. Oh, menungso. Betul diendem. Enak kental Melayu. Cili anak kertas. Roma. Itu mandor.
ken pasir delok to malang kering. Malang kering. Ayo. Kita sudah ayo. Oke, luar biasa. Tiduran kayak gitu. Sing bareng-bareng. Lare turunan ketekan gini-gini. Prajurit, dino iki kabeh padha ya wijaya bajute maca baris. Prajurit rom-rom binarom bebas boleh inten teteku donyaku yo bondo pandaku Raka mau mati raka panci celulan kabeh wae Kobar ora bicayetake nek wong ngomong no matane Kobar kuliane nek aku iki untung wae dimajono utekmu ora Prajurit dino iki gelar sapa panyawijane kabilan cak milani dino pargan agung Purwa Pangestu
diundang karo iki sapa iki liwat ora masuk ning utungan blas. Aduh, jure-jure dina iki ayo padha nyawiji mar sak masalah matane angel kowe iki nek ratune teko kuwi mbok ya dihormati mar ratune teko dihormati aja guyon. Alah masalah lopot salah maksudnya kuwi diajeni ratune teko diajeni masalah auzubillah untune matane ratune kuwi dijunjung mar dijunjung lopot salah goblok ke Arya wara-warane maksudnya ratune teko wedi ya apa do mlayu sira kuwi goblok maksudnya wedi iki hormat salah ratune teko iki jejer beres Arya ngomong sira iki arep latihan upacara ta lare kok kari nemen bodohe ra kena diomongi mar dina iki tak pasrange prajurit totonen mar ditata dilugone dhewe lugono mar ala masalah melayu maneh raka lungguh kang prayoga ayo dipasutke kowe ngopo satri dene Purwa Pangestu penontonnya membludak wakah ya mar coba hitungan anak piro cacahe mar malah wong goblok ra iso ngitung cacahe iki piro jumlahe kowe ngomong ya ngomong idumu lo ngepros idumu ya piro jumlahe mar prajurit dina kalungguhan iki ayo padha macam-macam langsung kaya dene kita kabancan Drik Simo salah apa
Panji budaya. Ayo selo, para selo, jangan kayak Portugal. Ayo dong, sekarang dong, ngadu gawe nono goyangan musik hot, Raka kenal non. Kayak request, iki nyapa nih? Mau wes, segera krungu. Iya, iki, terus mau enak request neng. Weh, gak kebagian request, ngalih. Kurang nyawer lo, aduh. Gue juga malah numpai setrum. Spesial, oh ya iki enak, Dian Mayura gue nyanyi bisa. Iya. Joget saya kok yang. Tuntunan mar, Gue iki kok syukur tak tutul kok wis duwe anak iki ya. Anaknya sopo? Ini saya. Weh, ini muka, beb. Siwak tenang. Kurang ajar wanita kalau orang suka. Rikolo sering ngerasa. Hei, asal bodoh. Wetan. Pindah gini. Unine yang ngelik hati. Gue ini ngarep kacanya ben podo di rumah. Sisir yurung yang nyuangi dekun hati janji pada iya cari-cari berkonia awasi diri dekungan yang renang gosek di sirah
sepuriane isun Bareng ini kok nyanyi. aku solo ojo digawe Rungokno iki, ngomong. neriko Pakai hati, pakai hati. riko kesuyen Kendangnya awas, kendangnya awas. jaluk isun saiki neriko Kowe iki nyapo? yane ngedowo komar warung rabi rek Aduh. Ayo coba. loro ati Potong. makane gonjol isun oleh janji isun Dipotongno sikile. Iki lompok goblok. sing ana jojo Pas no cangkeme ayu, sandung bulung. mulut Oh ya mulut, pas no mulutnya adikku ini lho. Ayo, amanah lho iki. Matane nakem sandal. Urung kesandung isun yang riko mugo riko sing semene. cepet samene Iki butuh. nawi riko nemunan liyane Karepmu. Mesakne sing udunan iki lho. Apa iki? Apa lho? Kok aja balik ya Allah. Lawar lagi. Duduk. Jangan tidak boleh. Pokoknya tidak nangui. Pimpinan. Lah kan ada. Oh baris. Ayo melok kabeh. Weh, mau wis dinyanyekne kabeh to. Barisnya piye barisnya? Barisnya. Siap sik to siapno. Wis. Pendek itu. Pendi uang kan dolan pendi. Menceng dhewe lho arek kancane. Arek wis menceng. Arek menceng ijane tutup menceng. Kesandung. Kowe iki apa to goblok? Sing nolak kuwi komar kowe aja melok-melok. Sejare ya bener arek jare kok nerone komar. Ya tapi ki aja diterok lek iki mau. Duduk. Kesandung. Jujuran. Yang riko. Mugo. Coba tes sahabat tuh. Riko. Yo, kurma pangis. Wis tak bener. Samene. Oh, ngelo ceceng. Samene. Angel. Wong iki lek atene mati mulo akeh penjaluke. Riko. Nemunan liyane. Yo, sip. Asik. Sing ngerti sapa? Film dhewe. Awas, ojo sampai luput, ojo nganti salah, potong bayaranku. Kesuwun.
Suwun. Wis tau mampir Wis mampir, mampir. Jati Mampir. cerita Mampir. Matane. Masih yo temu cerita Oh, ya. Iya. Joget seto, Pak. Joget seto, puter lho, puter. yang langsung kenang nang jero dudu Iki juragane sing ngundang awak dhewe. Kalah. rasa hang gede awal Ayo Ji, Raka. Joget puter kene, Kak. Ayo. Ayo. Joget sebu. Ayo joget seto. Nah. Iki sing gawe anake ning Taiwan. Wong tuwa. Seleramu mbok iku sing apik. Lah lakonane. Wis ngono. Apa kali kok kari manis? Suwun ya, suwun. Kene payu ae mobil. Saiki awakmu. Ayo, jalan kita joget. Spesial pending wis tau mampir jati. Masih ya temu. Sik hasilnya sik. Iya. Menemorek Ben Komar sing joget. Oh iya, liyane kon menang ya. Nggih. Hendang joget to ngocas mati kono lho. Muga-muga ra balik. Cakep. Doble. Mari kita suwi teman. Epek. Suwi. Iya siap. Buat kuat. Bisa
Iya tak maju orang. Didelok pacarmu lho. Pacare sapa? Pacare Komar. Ora sido rabi. Ora sida rabi. Ora sido. Arek empo. Masa iya? Makane dhek gundul. Alhamdulillah. Stop rabi ya. Kesun wis tau mampir dadi cerita Siya tamu cerita Api. Ora enak sing iso. Bocah-bocah iki ora enak sing iso. Ora ditabungi. Ngomong sing apik, ngomong sing apik. Sawer Komar saweren. Celuken to jenenge sapa jenenge? Celuken. Jenenge lho sapa? Ora kenal lho kenalan. Sapa? Aja ngomong ditinggal ning kene iki akeh sing ditinggal goblok. Ditinggal Randy. Wala sedih. Awakmu padha. Podo jere. Lagu apa? Iki jaranane loro karo dudu iki ngene Cabut nek Komar. rabi. Iki karo rabi. Aku santai ya. Ada rabi iki. Apa? Dudu ora mari iki. Dino iki timbangane goceng. Ayo perang perang. Perang nih. Begitu apa? prajurit wani kowe campur awur. Ayo iki lagi pendi sing kandhekane oleh papan kirwani kowe. Kowe maju selo aduh pati aduh ayo saudato marang bapak lan ibu. Ayo Nika iki cetak cetak prajurit kok awur. Majulit papan ini wae dipasang kamu pecah belum wae bos ya tenaga dalam masuk selo raka bagus
adikku lanang bagus. Sesuk nganggo tenaga dalam ini. Perangnya lagi Kayak awak dhewe. Bring masih cepat. Oh iya. Wah, dino iki maju ngene papan. Di ora coba kemelake ora mbok endengake keparat ya sipat benar ayo leno pake kamu sikap bulu wah kaya ayo Bila ini sampan kok marang ibuku ya. Harus. Ya. Ayo. Bila ini campur memoring pemolo ayo. Orang kadang-kadangku kabeh. Maneng pembuco. Kalau kawasannya gusti kekur betuan. Kula maju dateng jabat jaringan kanthi sumpah mujo paripasane Jawa arep bulan obor lintang ing bono ati wujuding sekar ketampan wujuding uwa kang mabur mundul ing awiat mugi-mugi anggen kula manyuwun dhateng panjenengan Purwa pangestu tansaya ucara tansaya reja tansaya rame tanggamane kanthi memuja marang Jawata sesanti jaya pipanto patuh mati hati Cumburutan yang tinggal yang dari katawan aji segera beri taman aji segera subur dari cengkaling bro sapi agi goreng sasana kaya ending satu bro yang kasih berbedik baca ono sing mendatang umekap ojo prajurit nama wonten ing candhaning narendra sumaburan semudul ora taput-taput brabantya sing narendra kaya dening susah bawono Dino mapan kene
becik sliraku alih opo dadi panten ayo ini amuk Surabrata Jaya Melata Impangono Impang iki prajurit tengwaran ayo ojo ngece-ngece karo aku maju apa ya hei iki ora ana sing gondel iki piye waduh burine gondel ana oh iki gondel ana sing ora kok gocek iki cepet Gondali, hei, aja, ayo, aparat, ini mari pasang kandang limang dewa, sabuk si kepeng para Jawata, mati kowe hei, ayo, legane atimu, ora apa-apa, ora gresik. Ora tegas, ora kroso, gatel, aja mlayu kowe ngomir, untu to kepalan. Ayo. Oi, caklan. Caklan tulan iki. Ora. Cidore semangat orang sidale ukit kok mabutune dhewe oi oleh papat kene keluargane bapak as proton maju ngene aja ora tegas, ora ngresik, ora kroso, ora yo. Iki lho adi ngono. Pendek, rabune dupet, rabune lakson. Wedan. Ojo suwaturi. Ojo suwaturi. Tentang ekor wadro palamu oleh papan kene ora bakal tinggal gata ora bakal tinggal layu ayo raka maju kan yudono nih kocok-kocok ini ayo ayo dimulai ya mumpung sudah pohon ayo saya dimaju ini kancane jarang kalau arti bangun pondok
aku tekan. Aku iya satu Ayo, orang tegas, bajingan ke barat. Ayo, sapa wani karo aku setiap kali-kali. Maju ning papan ini. karo sopo? Ayo. Karo nyanyi to. Nyanyi ning itu, Pak. Awas. Ayo, tepuk tangan jerame, tepuk tangan jerame. Wow, oke, kurang ajar. Ojo pecuk. Awas. Untuk bawa pelampung. Orang bawa pelampung mau kesilep. Ayo. Ayo Mbak, awas Mbak. Ini dia. Waduh, rakai tabung. Kurang ajar. Ayo, Mas Joko Tole, Mas Epok, syuting. Mas gelundunge. Aku bolos. Ayo. Terima kasih, Bang. Jangan pilih ayo. Kowe dikai lho. Kowe iki dikai ora trimo piye? Karepku piye? Karepku piro? Jalukku piro jalukmu? Terus wah, wong kuwi lek dikai sapa wae syukur. Alhamdulillah. Ojo-ojo iki mantane. Aduh alah. Kapok kapan. Ayo saiki ora gawe gamelan sik. Pacunten ben ermu Purwa Pangestu kaya ngapa sabutane. Ayo Sandy. Iki lho cah. Iki ya lagune tadi ya lho. Anjane padha ketut. Ayo tepuk tangan sirawe. Iki lho wong gambiran kok kene salat isane. Ayo, Mar, gondeli Mar. Sen iki lho. Masuk bagus. Api. Yo ngono Ci, pas kowe. Cara tadi kok ngene iki rame berapi. Ora bater no asline. Dirangkep loro. Loro dirangkep loro. Adike pendek ben ojo sing Oh, iki sapa? adike pendek. Oh, adik. Ya, kok. Lah. Wedok mosok sing kabui wedok sih. Wah, ratek iso. Urung rampung tabuhane wis disabet. Oke, terima kasih Polo, terima kasih. Ayo Tang, mir. Lek gondeli. Mar, sirahe iki didangane sik. Ayo Cici. Iku lho. Iki ben Komar tak ajari carane sing bener sing ndi. Heeh, tak ajari. Sabar. Terus ayo. Masalah kayak temebluk, kayak cecer anak ibu. Oke, mie jamu. Beras kencur. Iku saking botolnya tapi sini gue beras kencur. Coba. Oh, masalah seluar melorot. Sok kayak sabun apa? Oke. Terus masuk. Terima kasih. Tepuk tangan sing rame. Sing tepuk tangan tak dongane rezekine ngalir terus. Ojo nganti mandek. Ayo Mar, Komar, gondeli Mar. Masya Allah. Ayo Mar, digondeli Mar. Contoh yang benar.
lek digondeli. Ayo mas. Orang ngerasa, orang ngerasa. Ayo, iwo tengen rapopo iki lho pendek ya iki lho. Bos. Ketune cepet. Woi, ketemu lu. Masalah ketune cepet. Masuk. Bos. Alah, iki lho sirahe pendek sing keneng. Sing keneng sirahe pendek apa awakmu kusuk-kusuk? Mas yo dipacute kabeh perwajuran itu iki bohong semua tohong kinawe dari kepung biro banget ayo maju kabeh sakar kowe wong Jawa kudu teko menjaga awas iki lho pendek awas seni ajarane mocorane ampun moco dikai ampun wah awas ayo maju ini biar wani maju jangan dirempeng kali-kali rakyat tenang wani makan gede berdoa pangestu makan tugas aduan timbangannya Raine asli ini lebih bagus lagi lebih ganteng lagi masuk tengok awang ini wong gabiran ini jujur Komar ganteng apa elek bu nah itu loh wongnya jujur cari elek salah awakmu sewani le kayak ono pecut pendile pecut kayak ono pecut pendile tak kandane apa wae rahasiamu tak kandane pendile kowe wani karo pendil jarane pendil saiki ditinggal bojone adu-adu apa kowe iki lho jarane kowe iki apa hei pendil yang cah bagus wae ngono jarane lambene dower Komar iya sak rae ututok nuju om ini prai jarangannya buyar dorong kaya ini loh ampune coba ampune tak mau ampune bener nuju aja di mandi tanjaran ini Komar
kabeh dhewe saiki ra duwe omah ngono jane. Uripe ning kolong jembatan. Matane sapa sing ngomong ngono? Oh, iki sembrono. Coba wajah manismu tokno wajah manismu. Lan jaluk pitulungan. Awas, ayo cak. Ayo raka maju le, maju le. Ayo, ini sang senono. Sopo ae wani ngejengel metu. Apa omong sore? Ayo, awas, ojo suwe-suwe. Ora krasa, goyang seno. Oke, bola siap. Yuk ayo balikin awak dhewe yuk. Oke, siap. Terima kasih. Mamiku cantiknya Banyuwangi. Oke, siap. Boleh ket mau enak jubul. Ayo. Lo. Orang rasa. Ayo selo, maju lo. Jangan. Ngaji yang tenang. Bebas menungso katakan ijo tamparan. Awas banggamu. Aku calon pamit, Bapak. Calon pamit, aku pamit dari papan.